Kamu bukan dia.
Ayo ting-ting digawa goyang ambekan imani menggamesap. Ada teh mas, bermana bermene. Bermana bermene. Iya tadi tenagane mopo. Mas. No. Ini mamang kenen mas. Priwe. Matur kesuwun kanggo mama tuan rumah, mimi tuan rumah. Iya. Mama Yayan karo mimi Yayan. Karo majikan tuan yang keding mimi ya cici. Mimi ya cici, mama ya cici, majikan tuan. Arya Yuwenti teka durung sih mas. Durung. Durung. Iya. Kone kok nyusul ya mas. Iya kok jawatir kok pasti ngupai cici. Mas. Nun. Ini mamang kenen. Priwe. Senok kebisane teka mene karena senok demen karo sampean. Demen karo Yesus. Aja kurang ajar sih aku. Sampeane gelem apa beli? Mong isine mong. Lamun sampeane beli gelem tek jerakal ning sor watu-watu. Aja maksa diri Yesus sirah yo ting-ting. Lebih becik yang lebih bagus sirahnya sing hadapan pribadi Yesus. Ora pengen gelem li sampeane. Yesus dibakal nyungkoni apa sing jadi kepenginan pribadi Yesus. Tek candak ning sor wiwitan. Kurang ajar sirah pun kan kami tak gawe lantaran. Sirah bakal tak sirna gagal marah di Yesus. Gelem li. Ong isang jaga kima patara akun ngurupan yang dimati. Santi. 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 Nerja omongane Kanjeng Rama Ageng Abuwi. Singaran manusia urip ninggalan dunia penuh lawan cobaan lan uga kantangan. Tapi orang mantak jadi apa? Yesus bakal sabar menghadapi tantangan saking yang didiwasa. Mungkin Yesus ini diuji ning kesabarannya. Lamun Yesus sabar pasti bakal seneng ning uripe. Sebab sujaring pepatah, singaran kesabaran iku pinangga mahkota kehuripan manusia. Ladala, arikan sapa maning, apakian sing diarani ayu ting-ting ta'adini ayu ting-ting gini? Ngomong lanang, digoda yuk gajah. Yuk gatur, dirayu yuk. Kita ini harapan awal genek ya. Halo Kang Mas. Arbana mirip-mirip karo yo ting-tingi ya. Awas Mas, hati-hati. Si hati-hati priwen si Mas. Bocah bocah watun datin datin ya. Tapi bocahku kayak kanan temen lungane ake lewane man. Mending libari jual jawil man. Jang balen man tak beli. Wong lanangku menang bae. Iya. Tiba ana jodoh buyuyu. Tiba ana jodoh buyuyu. Mas. Balik maning ya man. Dalane ning kene-kene laka. Sasake dadine balik maning. Halo wong ganteng. Imam bocah wadon tu beneran menusa satu tu si mang. Lelece bocah kok si wani ganjen kaya konon. Kawe penasaran marang diri sun. Lamun bocah wadon mau balik maning mene. Harap portal dalane. Jang balik maning mene tak beli bocah wadon gini. Balik maning manana wong ganteng nang bae. Balik maning balik maning balik maning halo cowok godain cewek dong. Di portal mamandeg mang bocah wadon. Iya ya mas. Tiang kok sih direm ya.
untung paham kita neng rene. Bari bojo wadon kosi lenje, temen apa sembahar lenje ku. Ganjen lenje ku. Acet gunun. Angel rombongane warnyat. Ku warnyat maning. Kosi bojo ki bulak balik lagi apa sih di masa ini? Lagi apa? Sampeyane beli ngerti. Isun beli ngerti atas tindakan yang awakmu. Jare dhewek mah lagi nglenjeri. Lagi nglenjeri. Maksud e nglenjeri pribadimu pengen apa? Sampeyane meneng bae. Tiwas mas kita ku mau ku dadi ayu ting-ting. Terus sekine awak gewe ku sing ora diladeni dadi. Dadi ayu ting-ting mau ke pribadimu? Kita karena mau kasing dadi ayu ting-ting kan. Wah. Sing dadi ayu ting-ting ki jemang bocah wadon kiyen. Kita mau percaya. Kita karena sing dadi ayu ting-ting. Ayu ting-ting goyange beli kalah kenang dalam organ jemang ya. Kusiwani mubat mabit goyangnya ayu ting-ting. Lamun bener sirai ki ayu ting-ting. Coba pengen merukai yang apa goyangnya ayu ting-ting mau. Beli percaya sampai yang kita nak kongkong goyang. Ya wis kita nak belajar goyang. Ambilan percaya yang kene. Mau kan nembang apa kan ayu ting-ting kan? Alamat palsu. Kita nak nembang alamat palsu. Delengakan. Ayo coba didelengakan. Bukan beli percaya mah. Kemana, kemana, kemana? Ku semua lelete. Jadi kaya konon goyang ayu ting-ting mau kan? Tapi katunin kita ayu ting-ting goyangnya kurang santer mang ya. Kurang santer. Anak goyang patah-patah. Anak goyang patah-patah mau ayu ting-ting. Goyang patah-patah. Iya, cantik sekali. Kayak Anissa Bahar. Iya. Patah-patah aja anak. Patah-patah ang. Kemana, kemana, kemana. Kita mau terus aku ayu berarti ya benar man. Kini ayu ting-ting sing asli nih. Kau percaya. Semua nunggu duruk sepira kuno kang mas. Tadi pribadimu mau iki jelasin nyoba barang kesabaran pribadi isun ya. Iya mas. Sekian isun melapakan atas kebadian pribadimu sing uji barang diri isun. Tapi ngomong-ngomong nih mas Ayu, lamun ora keberatan isun pengen kenal lawan awakmu. Pengen kenal lah. Iya. Sing mau gak kula kujare dek mas sengaja ya pengen kenal kang mas. Perkenalan nambah persahabatan ya. Sapa sejati ning awakmu di Mas Ayu? Dewi Baduran. Baduran. Sapa? Lagi awalnya Baduran mah. Dewi Tanduran mas. Dewi Tanduran arane. Tentune Dewi Tanduran tambo lawan pribadi nation ya. Sapa sejati nation kang setuhune. Isun jaga umun Dewi Tanduran. Kang mas jaga umun. Iya. Kang mas. Kabar warnane ini sampean, kehadirannya sampean yang tempat iki, gawe Dewi Tanduran penasaran kan mas? Gawe penasaran? Iya. Tiba sayu Dewi Tanduran. Dalam. Senajana jaga umun naga pada. Penasaran lawan pribadi ini. Terus terang, singgawe pandangan kang pertama. Nyawa warna bibirmu laksana delima Dewi Tanduran. Haruman tubuhmu bak laksana minuman alkohol sing seketika mampu memabukkan. Apa margane jaga umun ngandika singgang kaya konon barang pribadimu. Terus terang jaga umun katuh hati lawan pribadimu Dewi Tanduran. Katuh hati? Iya. Maksud sampai yang tresna? Tresna barang pribadimu. Teman-teman Dewi Tanduran, kang mas, apa bisa dipercaya ucapan sampean? Iki suatu ungkapan cinta kang pertama, sekaligus kanggo kang terakhir kali ini. Langkah wanodia sing patut den sayang, langkah wanita sing patut den cintai. Iwal kejaba pribadi musawiji Dewi Tanduran. Kang mas jaka unang, kula bakal nerima cintanya sampean. Asal sampean kudu bisa membuktikan kang mas. Kelawan cara apakah pribadi depan gagang sehingga awakku percaya ing bahwasane cintane kang mas iki tulus lan uga sejati.
sarane ya kula pengen bukti ketulusan cinta sampean Kang Mas. Carane ya jalan-jalan bebarengan memadu kasih memadu janji Kang Mas. Dibaca dingin surate kian yang sing wong surat petung papai ecan kanggo ang erbut ang edi ang tegrene kedingi sing duwe lagu randa Taiwan kesuwun wong surat petung wis hadir karo bocah pelawangane kedingi Kang Mas. Iya dibaca ya kanggo ngormati mimi yayang mamai yayang sing duwe hajat, ayo Kang Mas. Dihormati Mama Yayang, Mimi Yayang ya, sing duwe hajat. Mama Tubu, Mama Lura. Kangga Mama Tubu. Mama Tubu sekarang jalan ke rumah. Mama Tubu sekarang jalan ke rumah. Kangga Mama Tubu.
Terus simbaya yang gedung dawa, atur kesuwun wong gedung dawa ya. Awas aja korupsi, mangsa mulia. Oke. Okay.